Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Halo pemirsa semuanya, selamat pagi. Ini subuh ya guys ya. Subuh apa nanti toko tank tapi kecil ini guys, cilik. Awake ndelunding cak kebu anggo entap cilik. Wah, tuku kok kecilikan. Akhirnya tuku kecilikan mak kepe tak ejolno. Makane Lho, jalan ndi? Mbak Cine. Oleh. Wis jajan. Mbak iki paling kecilikan gak umah sapare sak mono ngono. Lha iki tinggal sapa? Wawan. Oh ya keciliken leh. Lah terus Sapar iki lho. Wong iki ya gilik. Lah Lah roga-roga sampe wong lha bojoku ki ndlondeng iki. Ala aku nek anu ijolno ngono. Apa njaluk kaos porot ae nek ngono. Yo pake. Ya nek mbok engko ora apa-apa. Yo pake rasa balekno. Ya wis tak tuku neh. Tak ijoli dhuwit kasah. Ya ijoli. Ijol. Arep Pak. 2.000. Lho iki regane piro? Ya aku pelan sarapan. 2.000 lho kene gak 15. Oh 15 mak. Penjaluk kaos porot. Sarapan ning kene peteng ta? Lho iki nek iki engko sik engko ae nek bar aku bar. Tapi saiki yo. Saiki Wis tak jangan. Lho iki kaos porot, guys. Gone amel. Sing kecil nggone anakmu. Enggak. Batinku. Nek amel iki merending ukuran piro ae ya. Ki ape bancaan, guys, bar iki. Bancaan. Wis komat ngene dhewe. Bancaan apa? Mak iki bodo kupat. Bodo kupat ki nek ning gone daerah sing kene, guys. Anune bar subuh, enek sing bengi, apa jenenge? Maleme. Soalnya nek daerah loran kono maleme. Nek blok nggonku kene isuk subuh ngene iki. Tak dono. Lho iki lho. Nyenyean. Nek ngene iki nyenyean. Digantung-gantungno. Aku ki ape ngilangi nuku aku ki ya. Nek wong kene carane ngono. Nek ki digantungno nggo menungso ki nggo wonge ki. Nek ning saka ki gantung-gantungno. Ki sisane iki. Ya janganku lho, aku ngopor, Dik. Sore kae. Jangan nek mak yo ijek. Jangan nek penjaluk. Iki nek iki gawe saithik, guys, biasane gawe walah raukur. Tenagane wis sampun. Sik yo nduk kang rong dino. Endi, Mang? Apa? Nek kono. Ambenge? Lah wis mangan sik le. Setrakno. Sik engko lho. Ndi? Ya. Lah tak endi kok nang meja yo. Guys. Nah buka lah Mang, gak tok. Gak tok. Ndak mangan. Nggih. Oh, iki guys carane ngono. Enek lontong, enek lepet, enek anu. Lepet ya Mas jangan. Yo, enek iwake. Carane seperti ini, guys. Lontongnya serasa ditugeli engko ben ayoh nek anu. Tak tutup neh. Nutupe nganggo godhong. Enekan, pret. Dadi tak bukake. Aku mbuh nek mesti guys jam 3, setengah 3 iki bangun. Wis ora iso turu neh. Mripat ki wis otomatis. Wisuk nih. Coba nek aku pas sakit yo guys yo ngono iki gak bangun, mesti bangun yo jam 5 biasa ngene iki. Nanti dilanjut lagi. Oke. Nanti
bancaannya di musola seperti biasa kayak nek pas sing dienggo zakat ini kan lho guys. Di situ. Iki kok nanti wis dihalu-halu. Guys. Nanti dilanjut lagi. Oke. Guys, kowe buka nanggone makmu. Ngono. Guys. Guys. Lho wis ditakir carane ditakir. Mbak. Terus Den. Tak WA-ke mang. Mbak, wis tangi. Ya wae jam 3 tangi, guys. Yo. Bu, iki gak tangi. Jadi pek kondangan. Heeh. Jam 3. Lah lek turune malah pinuk ngono kuwi. Iya. Jam 12 sesore entek magerak sego beras ombelas. Iya. Lah aku main iki pas mau ora papat iki. Iya. Wah, aku damu. Aku besok ki aku gugah. Ki nek cek suarane ngono iki kurang turu. Lah jam 12 lagi turu. Sakit turu. Yo, Den. Kowe kenapa nek awakmu kesel ra iso turu? Aku iki gak ero, ra iso merem sewengi. Pak Riku tak on baturi omongan. Lah aku ki mangan piring tangi, engko arep menawa iso merem ya. Ya ora turu. Ya ora turu. Bok sampai jam 12. Wah, aku lek bengi boksek ora ora. Yo sego iki. Wis sore turu to, aku gak bales. Iya. Wis turu. Lah aku meling ora turu jane kena opo aku. Gak iso. Aku Lah kayak tangi. Mel. Iya Mela, ayo Mela. Tak salinane, Mbak. Salin. Salin, Fer. Gimana Peri melok tangi? Bingung. Bu, iki apa ning ndi jere? Apa bancaan ning ngene Mbak Kaji? Aku ngono. Kok rokok iki jowo. Nek jowo buka. Apa ae, Cat? Surya mbek sukun. Oh, loro tok. Apa catet? Surya tok sukun. Lah iya maksudnya rena loro. Surya sitok, sukun ijo loro. Yo, aku tak tukokno. Bu, aku salin aku baju muslim to. Iya. Salin, masuk kok ngono. Ya salin ngono kok. Iya, yuk salin baju muslim ah. Jaluk salin baju. Bingung pemirsa. Wah mending di Bu macak Bu. Bingung. Ya digugah Bu Deni. Mbak, aku ki tapi nek digugah pisan langsung cengeng, langsung tangi. Aku yo ngono. Aku ki penayo gugahane gak angel, gak kayang kebu ngono iki gak. Ora iso turu kok sewengi mbok kena apa kok mripate kok. Ora anu guys. Memang ayo tak salini dapin anu. Tak salini Peri guys. Apa melok lho. Ayo wis siap ngono enek. Aja semprotan buak sik. Anu, nek engko enek halo-halo karek berangkat tong-tongan. Aku tak anu. Salini dik Peri isik. Duh. Dia jipuk baju muslim. Baju muslim jipuk. Ini kono. Yang hijau. Pera. Salin baju muslim. Bingung, yes. Bingung pe opo. Ki wis tangi. Anakan. Ya, kok saya tok kunjul. Iya. Aku nak nama sampai tandur. Ngadeg. Ngadeg sok. Oh, kalau ibu apa kasar. Ana? Gak. Apa? Yo kalau. Lah kae, guys. Ya lu tenang. Ini sik to. Wis sampe cepet. Lah iya kok gak mikir sendal. Anu mek jene mek kuwi jungkas. Jungkas. Oke. Lalu pemirsa. Ya. Ini ambek konten aku. Ambek selasan. Loro iku lah ya. Iya. Anu dene cek loro. Ya anu. Baturis do. Wis do ngangkat. Iki kulaan rokok. Saiki ape tandur. Wis, danan ayo. Siap, guys. Den? Wis Mbak Isma kok. Wis semam semuanya. Sing enom sing menyang. Ape tandur, guys. Wis.
Dia lho. Nah, lagi. Nandur. Ini Pak Lurah ya. Emak kita nandur. Berangkat. Ndi batore, Den? Ono sik. Golek. Es. Dial. Teni, Den. Peteng ya. Anak-anak ini begini iki. Anakku langsung petengi, Den. Kok mateni. Biasa kon mateni. Terus nek ape liwat petengan iki ya kon mateni. Nek kena. Enggak, Mbak. Bawa kira. Kok gendruwo kok teko kono ayo. Kalau mentik. Wedang. Mbak, cik ramani. Bening kono, guys. Kira aku, Den. Era dikekno. Bajakno kupat. Iki kecek jarane. Apa gorene gane? Yang berante. Oh, lambat tuwek. Wah, nek Baranti, guys. Lah, Amat ya, guys. ini Mbak. Dek, Bari. Ini. Duduk. Terek kono. Ya, tong mriko, Mbah. Kono bungki lho kita. Kono rono kuwi kidul apa. Guys, lama guys. Jadi kira wis mak dikek. Amin. Wis tangi guys krungu nek mboke metu. Jenggiret yang ngono. Mriki mak Ji. Bini ada tangi. Kene ijo lah. Nek dap ini subuh wis. Iya. Cek tekone kok. Aku medun ndekne ya ketop-ketop. Dia tak nang. Cek ngantuk le. Gak ndekne turu sore kok. Sore turu lho. Makane nayoh nek jenggiret ini. Aku ndek bengi blaburan balsem. Oh, ini kabeh sak sikil-sikil wis turu. Iya wong sak menit tok guys sing kono wis penuh. Ya ada Mbah Kemi guys. Gak melok tandur Mbah. Ora ya pengen ngentekno lontong. Lontong butuh-butuh. Amin bin. Amin. Gak apa-apa, amin. Ning ndi? Amin. Amin. Nggih. Ngalung-ngalung.
sandalnya temok. Mbak sandalnya anakku tak gue sedeng. Cilik. Iya, aku mbak iki gambar. Putih. Iya kok mata-mata belik. Makti yo aku tak sadar. Mbak aku mau celuluki mbak. Sopo dek iki? Yuti ini. Walah mel sandalnya kok gede. Aku guluk gemak aja. Malah sing mbok gowo kowe sing wekmu. Kan aku urung teko. Heeh. Tentang lili. Ukurannya ya beda kok ya mbak. Pira 70 ya? Kalau 10. Ayo nganggo ngono ki piye mbah kembaran mbak aku? Oh ya ampun jumlah, jual jumlah. 70.000, susuk 1000. Mbak. Tapi kan duwe iya 70 mbak ning ada. Mangga mata. Wis dintum nek. Nah. Mbah, yuk baik. Gone dhewe mbah. Wah, sepen. Mbah, ndum sing tuwek mbah. Nggih. Lah dadekno pira kok? Lah jalan gua ngene lho. Mbah, niki ngene kula mungkin anu dono. Nah, nggih. Aku gawekno mbah sitok nggih. Jual ada ya. Mbak jalan kon, Mbak. Lah niku Amit. Jalan kon, Mbak. Nah, Iki golku ndi, Pak? Wis. Dipernahno sing gerang, guys. Nah. Jadi ben gak usah balik-balik noneh. Dek biyen kan goblok iki, Mbak, dek biyen iki. wis. Kok pengen iki, Pak? Gak usah. Mbak, kalau Mbak nak pengen mek, Mbak. Nggih. Amit. Tak pengen iki lho. Kupate, Mbak. Iki lho, Mbak, dadi ndum. Wes. Kupate iki lho. Wis. Nika lho, Mbah Srini. Amit. Jangane apa? Entuk sak ember neh. Carane ngono bias wong ijolan kok. Wis, Mbah, wis. Awas tak kira nek anu lho, Mbah. Ono yo kira siwut. Wis dijolno. Wae disuntek dijolno. Maksudnya di padha rasa mek sithik-sithik ngono. Tarane kudune ya ngono. Wah, lho kok malah praktis. Heeh. Kok dikek ngene ya Mbah kante karangan. Kan yo ngene iki lho, pancene nek niki tukar pengalaman. Dia ben kan ditakiri padha guling, utahe lontong. Lah sutrun nek samene nek kutan jangan nek yo Iya. nek gantek mambu makane sapi. Lah saiki malah luwih Iki guys, entuk iki nek sak mene-mene iki nganu apa jenenge yo dijolno nek wong kene carane ngono. Disuntek kabeh padha mek ngono. Yo untuk sak mene kabeh kok padha. Lho jangane padha nglemak ngene ya rata-rata ya. Heeh, jenok ngono. Lagi mulai ya. Lah iki entuk sak ngene neh. Padha karo budal, Mang. Nek wong kene traijel, Mak. Ya. Sopo cah cilik-cilik? Ya Mel ya. Heeh, iki dia mam dhisik ya. Cah cilik-cilik ki ora enek sing melok dadine yo ngono mangges. Sing maneh ki esuk, nah sore ngono ya akeh sing melok. Lah subuh-subuh kan wegah padha wegah. Tapi solok iki nek sebagian enek sing ndek sore, guys, malam. Pas malam. Iki lho ngene bajilane sore. Terus iki Kok gak enek lepete, Mak? Mas Budi. Pancene mau lepet mau ge lepet gitu jarang Enek tugelan aku mek sing ngono ki lontong-lontong ngono. Kok nggone make ya tugelan kok. Lah nek olan kae tugelan ki tak tugeli. Aku mau mek lontongnya aku gak satu uap. Jangan tahu. Iya. Kuwi Mbah Ranti wi. Mbak Ranti. Heeh. Gowo papat, Mang. Ngene iki.
Lah kok akeh tak icipane? Aku sitok, Mbak Isma sitok. Mbah Kem sitok, apa siji sapa? Telu Bu papat. Bakal sampe tak ngene-ngene ya. Ya, wis yo guys yo. Mbak Dini pamit ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini Ismail. Sak dengan rezekine tambah lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur ya kene iki bancakane bodo kecil guys nek ngarani nek zamane nek biyen bodo kupat iki bodo kecil. Wis ngono Mbak Dini pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.